Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah. Hari ini momen yang luar biasa dari keluarga besar Mbah Noyo, arisan keluarga besar Mbah Ponco, Mbah Darto Solo. Hari ini menikmati perjalanan arah ke Jogja. Alhamdulillah, yang pertama untuk Mas Bambangnya. Nah, untuk Mas Bambang ini selaku sekretarisnya, dan ini anak-anak, Mas Bambang ini, Pak. Oh, anak-anak, alhamdulillah paringi sehat, soleh solehah. Ini masih sing Jatipuro, nggih, Jatipuro. Ini keluarga Mbah Warsito juga, Mbah Ponco, Mbah Noyo, pokoknya ini keluarga besar. Nah, niki sing gemblak nggih, Pak nggih. Oh, ngerombong nggih, lali ngerombong nggih. Niki saradan, alhamdulillah sedulure kuatah. Kerjolan Pak D kenawet nom Pak D. Nggih. Nah, niki putra wayah nggih, nembe menikmati nggih. Nah, niki masih sing ngerombo, alhamdulillah. Oh, Mbah Mento, keluarga anak putu Mbah Mento, klub keluarga arisan Mbah Noyo. Nah, ini menikmati, wah baru sare indah. Nggih, perjalanan Jogja, Mbak. Teng Depok mungkin tuku iwak, Mbak. Nggih. Nah, ini untuk Mbak E, keluarga putu Mbah Mento. Nah, ini Mas Agus sama Mbak Titine, ini sekretaris arisan terah anak putu Mbah Noyo. Nah, ini putune Mbah Mbah Noyo niki. Nah, ini Mas Toto. Jurakan apa-apa ono apa-apa. Alhamdulillah. Nggih. Dari anak Mbah Darto. Nah, ini juga anak putune Mbah Ponco. Kembali diputer wae Mbah Ponco. Alhamdulillah paringi sehat. Ini yang dari Wonotolo. Waduh dhewe. Ngene ya teko nggone mergone piknik. Ini anak putu Mbah Ponco. Alhamdulillah sehat, alhamdulillah. Ini Pak D Ranto, niki jangganan keluarga besar Mbah Ponco juga. Mbak Bude, nggih panen hari ini, alhamdulillah. Nah, niki Bunda. Ya sehat. Sehat nek sehat jak dolan terus ben awet tuwa mama. Awet nom. Nggih, awet. Nggih. Dari Wonotolo. Wonotolo oke, tetep hadir mergone piknik kok nggih. Ini Budi, ha niki empune Solo. Budi Darto kalih Mbah. Alhamdulillah Mbah Mento paringi sehat. Nah, ini sesepuh kula niki Pak Darto. Kata-kata Pak Darto. Mugi-mugi anak putu sehat selalu. Amin. Banyak rezeki. Amin. Panjang umur. Amin. Saged pinanggih malih. Amin. Wonten wisata hari ini. Amin. Amin Allahumma. Amin. Panjang umur sehat ya Pak D. Amin. Nah, niki doa yang luar biasa. Niki Mbak Mbah Sumantoyo, keluarga Mbah Sumantoyo. Nggih didongake Mbah Sumantoyo kersane sehat sok benderek niki wapun sehat to nggih. Nggih. Niki Pak Warsito. Nah, niki klebu empu arisanipun Mbah Mantoyo. Wah. Nggih. Kembali ke paling depan, alhamdulillah saking sekecone sare. Nggih. Mboten napa-napa turu nggih ento. Nggih. Niki pun mulai perjalanan arah ke Jogja. Pertama pundi Mas Pardi? Mangunan. Nggih. Alhamdulillah pere sabar nggih.
Nah, biasanya sing tukang ngomong ora nek gambar iki. Oke. Ora keneng marah. Syuting dhewe ngono iki. Alhamdulillah diparingi sehat semuanya. Matur suwun panjang yuswa mangke bidal sak kondure paringi sehat ngaten nggih Mbah nggih. Amin. Pun monggo. Nggih, alhamdulillah. Untuk pirang MB